umpama padha-padha milih kowe duwe bojo aku karo Mbak Lisa pilih. Milih sapa, Jo? Iya. Dipikir tenanan. Masih ana ini kaya asu ya milih iki ya. Kleru kowe iki. Lah kok klerunya Duwe apa? bojo ayune kaya Mbak Elisa kaya ngono iki malah ndang disedakne tanggamu ndak mati. Lah Perga bojomu kayunen. lu lah nek Jolang iki kok gonceng bojone Elisa apa ora kalos. lah nek Ora tak bojo kalos. awakmu wi terus wong-wong piye? Lho ndek bojo aku ya ora apa-apa awan mbok tinggal teko ndi-ndi rek nek sing nemu to ya. Alung di bojo Elisa didongakno mati cepet sebelah nek di bojo awakmu. Piye? Matine loro alon-alon. Lho kowe kudu syukur lek Mbak Lisa iki kan kayunen lek kanggomu. Iya. Duwe bojo langsing, duwe bojo sing gedhi kaya aku, umpama kowe ra duwe dhuwit nara ra nukokne apa-apa kan bojomu bangga gedhi. Oh, dadi ketok susah ora ketok ngono ya. Susah ra itu. Mbak Lisa kan aku. Mau ngrasani nyun sewu nggih. Rasane Kita apa? kan nyun sewu lho Mas Sigit. Heeh. Mau ngrasani. Ngrasani bapak ini. Alah, bapak iya anu ke lho, apa iki jenenge? Joglo. Mas Sigit. Pripun? Pamer dhek. Bapak is joglo iki pira to iki? Sukune pira to? Sokone pira sokone? Pirang belas kono. Alah, pira iki 16, paling 16. mek 20 ngono. Paling mek 20 nggon aku plus 50. Gone Dulang iki umuk ngono. Takonono. seket. Cekae seket. 50. Mosok iki ne seket. Seket. Tenanan. Mosok Jo tak urus kok iso cagake akeh men omahmu ki. Alah, bapak kalah omahe karo aku. Nun sewu Pak Igit. Piye? Perkara cagake akeh niku ora perkara apik Pak Igit. Lah piye? Nggih perkara ndoyong iwa tak jagaki, ndoyong nengen tak jagaki. Niku terus dadi tumpuk-tumpuk. Layak aku nyawang omahmu kok sombong. Lah pripun? Omah kok ngene. Omah malang kerik. Layak kok sombong dangak ngene arep malah ngrik ngene. Lah Jebule ndoyong mengguri to Jo kae. nggih, malam iki tak tinggal Jumatan malah ambruk siji ngono Pak. Sujud. Gon-gon terase. Wah, ning tak syukuri saestu Pak Igit daleme menika menjadi inspirasi dan motivasi. Oh. Gede kayu tenan ke koncoku dalang Rembang kae. Wow. Ya padha iki ya. Iko malah nganggo ritual ngadeke kok. Lah kok iso? Saurunge papan iki coplok aja ngantek mbok demek engko mergo mlengkung. Wong iki cor-coran. Yo. Ora apa-apa ning kapan-kapan muga-muga ketularan nggih Pak Igit. Nggih, amin. Bisa amin. sukses kaya panjenengane. Mau wis tak solawati kok tak demek karo tak Nggih, solawati. kula nggih Muga dalem ketularan. ombone kaya ngene po, alah aku yo semul. Jadi Nggih. Mbak Elisa karena Nggih. panjenengan ingkang asring sowan mriki saya nembe sepindah niki alhamdulillah Bisa sampai Borobudur. Iya, saya mboten ngertos piyai mriki niku remenane napa mengke lek kula matur kekaran nyuwun Boten pangapunten. nopo-nopo remen. Oh, Besok bisa mampir sana itu. Kayak tinggal kan itu enam langit dari sini itu. Apa itu yang tinggal itu apa Enam lampunya? langit itu. Lampunya Mabur. kentil itu apa itu? Enam langit. Nanti so nyawang opo-opo sih kok. Oh iya, Iya. apa itu? Ada request dari Yes. Bobo Haji Hanafi tadi. Siap, nggih. Ada fragmen ketoprakan. Fragmen Slender, ketoprak. slender. Lakon menopo niku. Yo kira-kira sing julang bojone loro, sijine cemburu. Ah. Sri Huning karo Kumolo Kumolo Retno. Retno. Wah. Ngerti ora aku? Ora, aku diadani bae Ya, lakone. wes. Aku dari sopo. Kowe dadi Sri Huning. Serius. Seune. Julang dadi Wiratmaya. Ah, Yo. Iki Kumolo Kumolo Retno. Retno. Ceritane kamu nanti saya terima cintanya di sini cemburu. gitu Oke, ya. oke. Yes. Iya, gandrung sikno Jo. Ah. Jumbuh lawan request Bobo Hanafi podang kuning. Oh, ngaten. Request podang kuning pepeling capek gunung gubuk asmara. Alon-alon nggih Pak Igit. Nggih. Suasana. Sing gandrung Elisa. iya. Iki ceritane kula sing mbok wek ngoten. Iya. Oh, Kumolo. Kumolo Retno padha senenge urung dadi Oh, bojone. iya. Kumolo Retno, Kumolo Surati. Sing direbone kaya Bathara Kala. Awakmu dandan ngene iki kaya dukun santet. Iya, nyantet kowe iki. Menghormati bapak kali. Dadi Iya. ceritane Kumolo Retno ning jero sik, Oh, karo Wiratmaya ning jero sing tampil mung Sri Huning oh, Elisa. geng geng Ah. geng geng. Sing elek-elek deleh-deleh. Dadi Lah renang. Elisa monolog. Oh iya. Apa ya bisa ya aku Nyanyi. urip bebarengan sesandingan kan Kang Mas Wiratmaya. Oh iya. Nek Julang krungu apa ya bisa kowe terus Nah. metu bisa. Oke, Pak Igit. Kentongane piye? Kene. Arep